Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur alhamdulillah masih dapat bertatap muka ngonten kembali bersama Bang Wiryo. Nah, sebenarnya lanjutan video kemarin, sedulur ya, masih di suasana aktivitas pagi buka rumah Plester di Kampung Pelosok Trenggalek, tepatnya di Kampung Blumbang, RT 7 RW 2, Kerajaan Ngerdani Doko Trenggalek. Nah, kita ikuti konten ini sampai selesai, lur. Menikmati suasana pagi hari, aktivitas pagi di kampung. Pak, nyethuki dulur. Iya, nyethukno dulur, suara cethuk. Penting, Kang. Keselamatane. Nah, di edisi hari Minggu tanggal 19 di bulan Oktober tahun 2025. Jadi ceritane melanjutkan konten kemarin, masih di suasana pugar rumah milik Mbah Jaikem yang ada di Dusun Kajen, Desa Ngerdani, Kecamatan Dongko, Trenggalek. Bah, atos berupa konane ya. Bah, ngalah-ngalah nih anu. Ulin. Ulin. Ya mergane kayune ya kayu gelas kabeh to. Kayu lokal. Iki wis pirang dina ning kene iki? Seminggu. Seminggu, Pak. Oh, seminggu. Seminggu. Ya labuh Mbah Jaikem ya mesakne. Sak bae. Mesakne mbae. Lemah teles, lur. Ngerti lemah teles apa ora, sampean? Hah? Ngerti lemah teles apa ora? Enggak. Gusti Allah sing bales. Oh iya. Masuk. Masuk, Pak Eko. Iki nyandi Mbah Jaikem? Ning omah. Anu, ning pawon. Eh, ning pawon. Beh, yo kebun tetan to, lawange bareng yo anyar iki. Iki tukang bangun ya. Eh? Iya, yo ngene iki lho. Apa kok dibuk? Kowe. Sing ngene iki garapane karo Riko, ngene garapan Riko. Mantap bangun nih. Wis kita segera suket to. Iya. Ning di suketmu? Wis seru. Lek akeh didol lah timbang ngremeng awak. Iya. Bondo kuwi lek akeh-akeh ngebruki raga. Roko. Tapi jenenge menungso, wong urip kuwi aja sampe ora duwe bondo, ingon-ingon. Ya suatu tabungan to, celengan, Bro. Celengan. Celengan. Ije piro bebasmu? 11. Piro? 11. Balik pindho lan kowe. Mung karo diwangi wong wedok. Ora kok combor. Combor. Katul karo apa? Anu gambar. Telo. Eh? Karo apa telo? Ning ndi njupuk mundhok kok? Iya. Kalau mbakone Iya. iki tahune. Pokoke lengkap ning kene iki. Atau sembarang ning iki. Iya, nglinting-nglinting kono. Arep anu, delok ning jero. Kita. Iki anu punten apa iki? Bote. Wah, botene pangan pulurane ngene kok. Alah. Tenan aku ora. Gila nih ae. Paham yang bocah. Botene eneng. Budi cah aku manggak puluran mang. Bote. Mana? Cara wong biyen. Iki talas bening kae to, Bro. Ya gini. Ini kok is kayak anu iki, atok akibat karo minai. Madang, Mbah. Madang ngongko rugi. Kemarin ngolah-olah to. Pawonmu kok anyep jian. Jadi saya cuma Nek kalau lawan juga to. Apa? Rusaan. Eh? Ya. Ning ndi jamur dali? Lek ora penak ngono ki timadangi sing kerep. Lek nemen-nemen kluwen neh engko masuk angin neh kowe. Tidur. Ada bawa tapi lanjut. Karo sego gurih. Gurih kok pulang no. Aku takok Apa? wong lunga. Sapa lho? Bongkak. Nah, sapa? Nah, yen anumu. Ngene sapa? Iya. Anu apa? Kait tunggak anu iku. Tunggak. Lalu. Nah, iki lho aku yo. Ceritane kan sarapan. Sarapan iki eneng apa? Talas bening. Talas bening. Lawe tahu. Kayak kapan? Itu 5.000 tahu ini. Enak banget. Ini tanduran sing alami banget. Ini masuk YouTube loh. Iya. Ini aku delok gambare, delok tandane Bang Wiryo desa. Iya. Manggote. Pokoke wis viral banget. Gambarmu gambar wong kene iki viral banget di channel Bang Wiryo. Memang kan ngeplok ning kampung-kampung iki. Aku gambarku sing delok iki pas musim kayu kae yo. Nggih. Mbak. Oke. Soalnya wong kene iki viral kok. Dulur kulo mah lor. Nah, viral. Nek useng. Kayak barang yang aku barang di Lebok YouTube. Harapan ya. Wis ngono kae lek garapan karo aku. Pokoke opo obah ku lek karo dhek. Wis biasa ngono kae. Gimana, Nam? Hah? Gimana, Nam? Menjungan. Apa? Di masjid. Masjid kunjungan. Kok enak yo? Aku udah tak babat di wong ini iki. Yo enak enak. Aku nih cedek kandang tak babat. Nah, juga kame pai lah. Karena tahu ini nih. Ini dijelu di gula abang. Kayak kok iris ya. Ah, panganan. Untuk anu lek sing anu no. Untuk bu. Mana aja patutnya sing putih. Yang bocah ya? Yo, ngoncek jalan teko sing kuning. Iya, iya. Heeh. Maksudmu kulit iki lapisannya ana sing kuning. Ana sing putih mana? Sing putih. Kalian ketuku maksudnya. Lah isih putih. Gatel. Apa mas? Kalian ketuku. Pesan kira dagangan. Ya. Aku sih berong sing mau kae. Tidak apa-apa. Suwun. Nasi bot ki sik 8. Tidak papat paling. Paling telu lari paling. Kae Anu ini enggak anu kayak ukrikan kayak lah. Kae loro. Kae loro mburi loro. Situ ora. Ah, ora. Ora kae rono le. Rono mburi. Mbok. Jangan. Medin ki ya pasal rada lagi yo. Ini lho. Dene basah. Oke. Kembali. Aku lekas. Padahal gone bentak kae iki. Aku lekas bangunan. Ya lah, udah rumah. Oh lagi. Berarti berbubuk kok anu. Anu Apa? Pinus toh? Pinus anu kae. Biar salin. Danane. Arsal nusuk reng. Aku sak latare. Apa nih? Danane DTD nyetek. Tapi lagi sing tumpang tembok to, ditokno neh kan iki. Ngono ki aku tambal surange gedeng biat. Iya, kira-kira bareng kok. Nduk mari kesel. Tapi Kok lek aku malah ya tambah son gak demen. kasarane ngomong lek kerek dhuwur iki kan mau utang ngono kok lek kerek kayune kan nyengkak nek timbangi kayu berat titokne kok ora suwe. Anu sekira utang kok golek. Pokok makanya jatuh ora bareng jajan iki satu ngremu. Dan yang laren, cara rong laren, dan yang ngempos. Jajan iki oke. Eh? Bego. Egel. Semua yang masih tok lek cara anu total. Dadi lah rencana gede ke kasibet ki usuk ya wis rong anu. Rong setel. Ya sejarah ku tak didandani. Nah, ini lama. Bedane yo. Wis ngesakne ta wis. Karo elek saking sepiring dol. Yen kon. Yen iki. Ngesakne, ya karo elek. Saking sepiring dol. Nah, Lur. Nah, seperti ini sedulur ya, ceritanya iki ning kampung bedah rumah kebetulan yo karo kanca-kanca. Ya sing lindis. Iya, ora klamben kuwi. Terus apa? Apa? Karena apa kuwi? Iya. Ini tukang penabar kuwi, gorok kuwi ngono ta. Nggih, kires-kires bareng. Ki men mamangan sing tertes-tertes ngono kan penak. Super. Iki malah lawang arep kena tenane ngono to. Seret. Seret banget. Mari jane gapite gitu, lara digol. Kene kena asap. Engko digol kita wis cendela kono mlongkah-mlangkah. Anu rek rek kabeh madok. Ora berat. Iya, top. Bah. Geri ya sak leser. Alah, dol. Dol wong karek iki. Dol. Talas bening iki ceritane lho, talas bening dikai kambil, dikai gula, gula klopo. Satu enak tenan. Aku mau sampe nglinteng. Hasilnya di Anu. Dulure tak lunga rung cethuk. Jadi aku ora kan pirang-pirang di. Usuk bekas ini. Apa? Iya. Aku kan denger iki lho, pirang-pirang dina iki. Lah piye? Usuk bekas digawe. Sama. Akeh roh iki. Wis, ah. Karena pirang-pirang dina sing kene. Ya digenah iki. Iya lek bekas. Di sini aku ada usuk di Pak aku iki. Iya Mas. Usuke iku lho kampus bekas ngono lho Mas digawe iki. Ya nek mesti iki pernah ponakan ya bening aku ora alim ya. Iya. Iya. Bandingannya ya mau. Apa bener? Iki sing plastik abang tinggi. Wih, Aku ora tak buka kabeh cuma. Penak, aku kan ade liwat pisan kok kecor kayak. Jalan di ini ramen yang pagel. Sebenarnya suka di pirang dina musuh. Apa? Bakar. Ya ning kono ki lek Kang Sukar ning omah ora mungkin lek liyane disiki. Mereka Kang Sukar teriak ke Wis rono. Rono ngono. Parang-parang. Parane. Lek Kang Sukar ki mesti kono jelasne jelas wis parane rono disiki. Mungkin parang masih mau bener. Sapa? Aku Enggak apa. palungan, Wong ning ndi mesti. pertempuran. Kok ganya ndi? Sepaknya kerupun. Karena asap tahun mungkin kerabatan ya. Karo sapa? Kamu mulai, Karo sapa betul. karena Ya apa cukup balik ngeter kok gumble. Kanggu, Eh iki segorono neh. Kanggu ini lah berat tenan. Iya yo ngendi janan neh ya. Lah Nah, rencana aku, anu wong, aku muni, asun dan Ayo. narik, Eh, ini apa sing ngenteni bakul? Asun dan narik dhisik gerakane dikrecak. Ya berarti kira cak narik. Mungkin lek ditarik lecak. Lek mau anu ditarik nanti, anu lek. Nanti tumpang rumah dia awet, rabatan dia. Yo kada. Cara kualitasnya kayak. Coba nggak apik, itu mah apik kak. Ini imam penak kan penak. Apa? Ya alhamdulillah imam. Oh iya. Imam itu apa? Oh iya. Bang cuma kayu kepada. Apa nandur kaya apa itu kaya bisnis ini. Saya lah kaya. Iya. Cuma nandur. Arab ngeroak juga. Anu lah, ditarik nih, tempuk nih. Iya lah jatuh, anu, kisah dikira ngono kaya. Dan nyanyi, mungkin ngerti karepmu. Ya lah ngerti yo, alhamdulillah ini lebih satu. Capek. Ora tau-tau rene oke rene, ngerti karepmu. Nek ngerti yo wis lah. Kalian di kursi ngurung. Kasih tak lah. Harus dulu ya. Iya. Lah nyumbang 50. Lan bakul. Kasih setan aku ngelinteng. Nggak ada tegas. Menjadi yo Gitu apa baca kareti. Anu paling Aja magang ngono wae digarap itu juga. Lah nyapa? Yo santai-santai garapane dhewe to. Ya suwira ngalor. Sapa? Ngalornya ndi? Pager. Aku kenapa aku jadi mengemek ramban iki karo uyar-uyar ngene. Ah, sarapan apa ki? Oke. Bude. Sarapan bude, sarapan ora rugi dir laris pokoke. Bawuk ngantek kaya rakan kakang ngadeg lho. Apa doyan kuwi? Boh, ngono. Kowe kok kon ki engko. Jano tak tawani jere moh to ning omahku kira tawani. Ngono. Nanti kok ngalah to, ya rasa. Tak tawani ki omahku kan aku ndak mangan tak sama kuno. Kuno ngono tak tawani jano. Limo. Ah, rek kok kita jano. Bener. Kuno Tak sepiring. Ada tamu itu panganan apa kayak kuno itu yang nawi. Aku ngarep. Abang anu ngerti rek kuwi ngerti. Mengerti? Roh yang nguncai. Kowe mangkat nang. Aku lebih jeding. Iya. Eh, Nah, paling nggak aku yang buka rono, mbok isik lah. tak roh kowe. Ning omah isih titik lah ngono. Wong anu. Jane roh. Gak kok takoni, nek idang ku atau pitik aku ngono. Kayak sak kerbetan tak kae. Ngono aku tak kok takon ngelik nang kae. Sak kerbetan jagat kae. Lah terus tak dhewe ngono wae. Ora wangi lho, kadang kan wangi. Nggon-nggonan Kang kuwi carane pas nggonmu. Iya rek. Aku sapu tak nang. Entek lo karo sitok. Lah, gaji pirang yo. Iya, entek lo karo sitok. Ndak 10 kok, Mang. Eh, arep tak loro iki to. Engko teko omah lek arep madang ngomong lek alah nek arep madang awang-awang. Awang-awangan ndak cocok. Ngomong. Parek nek aku arep madang si anu no. Jane lompong lah. Ngirit ngono. Terus parek. Kalau madang niki muduk. Ngono ki wong wareg kowe sego to. Heeh. Gerak-gerake ngono kuwi. Muntah. Kowe ora dituki karemu elek ngono to kok. Terima kasih sedulur ya, Anda sudah menonton dalam konten ini. Semoga terhibur juga bermanfaat ya. Salam sehat selalu, sehat yang menonton juga sehat yang ditonton. Saya doakan semoga Anda tetap selalu sehat, baik, dimudahkan segala urusannya. Nah, dungo dinungo lur ya. Dan akhirnya ada kurang lebihnya di sini Pak D mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirnya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.